Pripun jenengan? Kita wis arep kamblek. Kesel. Amblek mbok arep boko ya kok asem iki. Rumangsaku lagi 2 lagu lho arep kamblek. Lah iya kok yo. Sepote dawane rame. Jadi kedawan. Kedawan. Aku seneng sing ndek kok. Oh lah sing ndek. Wae sing ndek kok Mas. Iya. Anu wae sing ndek ya. Padahal iki sing ndek ning kono ya kita. Ora Ora krasa ye. Ora blas. Syukur. Polane sing lanang kaya ngene ora krasa. Lah. Lanangan kaya ngono kok Mas. Bingung ya. Terus ya anu Mas. Piye? Mas Tekok. Piye? Ono ibarate nek gareng karo Ayu iki. Sapa iki? Sapa iki? Endah. Endah. Nggih. Ya gareng karo Endah ya ono ibarate Mas. Piye? Gedang kepok rupane ijo. Gedang kepok rupane ijo. Kene wis ngepok kono kurang jero. Apa ki? Ya apa ki? Mangsaku. Ya jogete iki lho. Jogete to. Oh, Aku tiwas mak jogeting. perkinding rumangsaku. Aku tiwas madeg ngono lho Mas. Catenan. Nggih. Selamat malam Wong Ayu. Selamat malam Mas. Ya ampun. Nggih ya ampun. Namanya siapa? Dalam paring asma Endah Mas. Endah. Ya Allah kan Teko. Piye? Pak Suryane mencorong. Mencorong. Korol kaya lampu merkuri 5.000 watt. Ngerti brengose. Piye? Pitu. Masa tambah itu Masa ta? brengosen. Brengose. Masa ta brengosen ta? Iki. Brengosen ndi? Iki. Kon iki ngomongin arep demek ngono kaya eram aku. Akan ya isi. Rumangsaku wong ayune kaya ngene kok dicondro ra karo yo Ndah ya. Kok somat. Coba sawangan wong ayu Nggih Mas. kae nang wit-witan kidul kae. Di ora enek terop no nyok. Kae lo ketok kae. Endi terop? Mas. Wis kae nek kae. Oh iya Mas, heeh. Kae ana manuk loro Manuk sing apa lagi lampu. sing lagi andum katresnan. Injih. Yen di sawang endah banget ya Ndah. Kaya sliramu. Injih. Ning sayange Ndah. Sing nang gurine kae apa Ndah kene? Ning sayange ning gurine manuk loro sing lagi andum katresnan. Kae kok ana bajing kok apa to Ndah kae? Sing apa breng? Kae ibarate aku karo sliramu wong ayu. Sing lagi andum katresnan ning kok eleke siji. Ning gurine kok ana bajing to Ndah. Bajing ning gurine ya Mas ya. Heeh. Lah kae lho Mas. Lah bajinge moro Ndah. Bajinge moro Mas. Lah kae lho. Ya ampun Mas. Bajinge moro Mas. Piye iku? Aku banget bajing. Ora. Manuk kae lho sing lagi andum katresnan. Ya. Kae ibarate kaya aku karo Indah. Aku lah sliramu ya Ya Mas. wong ayu. Ning sing ngelek-ngeleki siji Ndah. Napa menika Mas? Ning gurine kok ana bajing. Jenika wonten nika Mas ketinggal wonten. Heeh to. Kita bajing. Wonten cendhak kula niki lho Mas. Enten Mas bajing ning kalau Mas. Wong edan. Endah. Mas bajing wonten nika lho Mas. Oh bajing. Bajing. Mas aku kok. Rumangsaku ki aku masak garing kok kene dadi bajing. Akeh bajing apa garangan to Ndah? Bajing Mas. Nek garangan kok buntute kualik. Heeh. Kok Apa nek kualik? buntute ya Mas? Enak kualik Ya Ndah. nang demek. Engko aku dianggep ora wong awean. Lah je, buntute malah Mas buntut sautil kaya demek to. Walah jenengane lho buntut sautil kaya demek to Mas. Ya. Hop. Sayu. Nek masalah mbok demek liyane, aku ora apa-apa. Heeh. Nek mbok demek pundak aku wani males. Heeh. Lah, Pundak Terus? Mas. Pundak wani Oh, males. pundak. Nyasane rang mangsane garing wong jirih. Jenengan kok wani demek pundak? Wani padha menungsane, Nduk. Lah saiki demek apa nek jenengan kok wani? Lah kare awakmu demek apa tak wales. Ah, demek Ayo. pipi. Ngene wani Wani ae. ae. Ah, Kesempatan Wani to. Gulu. demek. Gulu. Gulu Mas, gulu. Gulune kono lho demek sik. Ah.
Aku yo demek gulu iki yo wani. Ini yo wani Oh, gulu wani. ae. Mudun nah dah. Mudun. Aku demek dodok kene yo wani, Mas. Jajal. Acok wong iku. Endah. Rumangsamu gareng iki wong lanang sing jireh. Nek trimo demek kuwi aku wani. Heeh. Demek dodok iki Mas. Lah Wani. aku dodone jenengan yo wani. Enggak nek ora wani apa? Rasakno Aku. Karo bahasaku ya ampun. otak dipake Mas. Nek demek konoan yo nggo sarana iki tak uncalke pas kene. Oh, ngaten pas napa mboten menika? Kok koce ambune. Lho kok mambu nggih. Duduhe Lah ya. ki duduhe Karo Mas. kacret iki. Tirayuk Mas tirayuk. Heeh. Ojo. Lah pripun? Iki ngono adahe mustaka pun kagak wani. Heeh. Nggih. Mangke nenggo rawuhipun mbobile saking segenap serta pemerintahan desa, mangke mbobile saking Pak Kades. Nggih. Pak Kades, tamu kehormatan. Oh ngaten nggih. Mas Gareng Gendali. si ketek putih. Bukan paman. Nek teko wong edan nek wong sing gawe ra gelem melu nyumbang. Masa aku tekan ini. Yuk ngaturke tetembangan kok wis rasa gatek bocahku. Heeh. Kula tak atur salam rumiyin lho Mas. Iya, Wau tak dereng aturke. salam kula nggih. Aku rumah saku kok nyedak munyuk ki. Kok iso munyuk? Alah lah. Apa Kok ya garang Tak omongi kan. piye piye. Ojo banter-banter ya. Heeh. Iki ini aku ya awor ngene iki, Heeh. presiden campur sari ngene iki. Iya, Aku ya dindo munyuk ngono iki. Heeh terus. Tekan omah kuwi ngerti ora? Piye? 3 dina 3 kuwi gak iso turu. Lah, Kok iso 3 dina 3. Wong kono. Aku iso turu Mas. Ora iso. Lah kok Lah wong tanggapan terus arep turu ning ndi we? nek iki rak wong kono ya ndah ya. Lah, Kene nggih. ora. Mas Gareng mriki Mas. Kula tak atur Lah, iya. salam rumiyin kalian menika kalian jenengan nggih Mas. Nggih. Menika dalan. Aduh! Eh. Pot sikilku mbok ideki asek. Piye to Mas? Kurang Sik to. tontol. Yo maaf ya ampun ya ampun Semu. sakit ya Mas. Nggih. Monggo mriki Mas. Sakitnya itu Oh, di alah, lah. sini. Nggih. Nggih. Ngaten. Aduh, mbok lho baleni kocrok edan. Piye? Gak wong, sok aja ngedak sinden iki. Yo. Salah terus. Nyang ping 3 aku gak sikil-sikilan diganti sikil meja. Nggih, ngaten menika nggih. Ini Mas. Ini Mas. Ini. Nggih, kula tak atur salam rumiyin nggih Kang Mas. nggih, Dah, yo. Nggih. Nggih, gak menika di- ngaturaken lujeng dalu. Gak diali-ali ya, Nduk. Jek to. Ora, aku kan mbok Jenengan iku kok sakit. yo jak gandeng ben mesra lho, ngono lho. Oh nggih. Dalam menika ngaturaken lujeng dalu nggih kunjuk para rawuh sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, menika sedang lu kagem para rawuh sedaya nggih. Mbak Endah, Munyuk dateng. Mbak Endah, ajeng teng pasar to. Jini. Niki wau lagi pinten Mbak Endah? 153. Asemi kowe kuwi ya malah dianggep munyuk tenan yo. Cahyo ngaturaken tetembangan ya wong ayu. Dalam nyuwun sing alus rumiyin nggih menika Kang Mas. Iya diajeng. Tak anggap-anggap menak teko kasem. Nggih, dalam menika nyuwun GWL. Nggih, Om Teko mboten dibawani to menika Mas. Piye? Mboten dibawani napa? Apa nganggo bawa iki? Ya nganggo. Kali nek bawa kuwi bebas gawani meja kursi ya oleh lho. Lah iya. Bawa kuwi bebas. Heeh. Arep gawani meja kursi ya oleh nyo. Kok iso bawa ki mbuh teko mbuh ora ki. Bawa cik becek ning kidul kono lho, Nduk. Aku mangkisinan.
ngombe kopi. Leren ngombe Sing kopi. mang wis tak pancal. Diunjuk to Kang Mas, wong kopi ket mau diparingi kok Mergo dereng jam iki diunjuk. wis bar jam 7. Jam 7 kuwi jam kopine metu. Ah. Nek jam 10 wayahe nganten lah Apa? nganten anyar ngombe susu. Kaya Lah ngerti-ngerti yo iso. ngombe susu. Rumah Yo nek ngombe susu Iya kok. ngombe susu kok. Nek ngombe Beda karo ngantene anyar gareng. heeh piye? Umume nganten Nunjuk anyar apa, Mas? umume nganten anyar Heeh. Heeh. bar temu manten jam 10 buka kado. Buka Belah kado. duren. Heeh. Nek gareng ora. Piye? Jenengan buka napa, Mas? Aku suwe ra petuk karo bojoku petuk pisan pas mantenan wayah panggih temanten. Heeh. Jam 8:30 aku mlebu kamar beleng Iya. 9:30 wayahe arena dan juara. Jenenge awak lagi bosok. Duh, Heeh. piye, Lah Mas? piye? Bojoku teraem. Syukur moncret to. Heeh. Tapi jenenge gareng ya ora kurang akal. Ora kurang Lah akal. pripun? Aku kan yo duwe sono, Nduk. Heeh. Heeh. Aku terus brosot ke kamar, akhirnya aku ngetutno son. Betul noson, ya. Duh, kok teko ngetut mesok to, Mas? Piye? Lah wong piye sonku yo tanggapan. Lah timbang batir bojoku ra mek Lah, popo. kadang iki lho, Oh, takane iki lho. alah. Ala wong biyen ki tenan lho, jaman ngantene gareng ki ramene ra ukur. Tamu Betul. undangan benten niki tenggene Bapak ingkang Hamengku Gati niki panjenenganipun Bapak Waimen niki tamunipun. Oh. Nggih menika Ngono, busanipun. Ah, rapi-rapi, tamune iki to. kewakan. Omongno Kang kok nggih. Heeh. Omongno. Nek pas gone gareng iki Tenggene tenan gareng iki tamune tamune gak pripun? luprah. Iki lho seksine. Tenan. Ana sing bentingan sarung, ana sing kathok iki dipotol sisih kene Duh, ngono. iki bangsa piye? Eh. Oh, Terus- gak ngono Eh, kuwi Sing tak ngerteni siji. Heeh, napa, Mas? Hansip Asem iki. jebule digerebek jebule. Oh, alah. Kasine obat ora ya diake lho. Jenengan kena kasus napa to, Lah Mas? iya, ya kuwi mau. Umume nganten kan diiring karo pengiring ondo karo Putri Domas Manggolo nek aku ora. Jenengan tiring napa? Hansip yo kuwi mang. C. Waga kan ajeng. Nggih. Wah enake suarane cah iki. Urung. Dereng. Oh alah urung. Dereng kok ya. Neng apa Ya. Benar-benar. Ya. Ciluka dalah. Ae.
BL to rek. Nggih, alhamdulillah menika sampun nampi dawuh. Heeh. Pelaris. Nggih. Kepareng kasekecaken rumiyin nggih Pak siang nggih pun lenggah menika kula tak nanjake Widyawati sik siji kok tak nek ra ditanjakne engko apa ki jenenge awake dhewe di apane rek makare apake dhewe apane makare disuwing nggih monggo niki kepareng jumeneng genduk Cindy ya kepareng Widyawati kang piniji pidalem saking laladan Talong Karangjati Ngawi Cindy kepareng jumeneng rumangsaku kok kaya pitik. Mboket mau ngrungokne sepot kok dirungokne. Ora ngono jan. Nek tak sawangi kaya pitik telonen ya. Ya Allah apa kowe? Ora angin angin. Piye? Aku anggar petuk sinden sing ayu ngene iki aku bingung ya. Aja kleru nek ngomong ayu. Bingunge piye? Tak wis tak paseh-pasehke ayu. Heeh. Piye? Aku anggar petuk sinden sing ngene iki aku marai kudungan. Nangis. Ora. Napukmu kono. Piye to kok kleru? Iya. Piye? Heeh. Nyapa to? Ngaki ana loro lho. Mbele ya. Aku ki maca alim. Jerene Ya, awakmu kan gak yo. oleh aku aja mbok jaraki cukup wong loro lontek-entekno. Nek karo aku sing alim ya aja dembak-dembok gandeng ngene iki ya ora oleh. Contoh iki contoh. Ngomongi. Iya Mas. Aku ya alim kok Mas. Ngene iki kesempatan demeki sinden nek ngene iki ya. Mas. Angger petonge genah ya Mas ya. Kang Tekok. Dalem Aku nek nyedak sinden iki ambune wangi jabang bayi. piye? Nek nyedak bojomu? Bojoku ora arep buuh niki wangi, Nduk. Nek ning omah Hmm. Remason. Neng omah ya ambune 1001 Remason PPO dadekno siji. 1001. GPU. Angger arep nyumbang salin ping 10 ora sida dienggo. Lah nyapa wi? Jire gak pantes kene wis mlengkrong ning sepeda. Lah ora nganggo sarimbe tok Lah salahe. iya. Sarimbitan karo aku isin. Isine nyapa? Lah wong aku ketok kenekanku, bojoku ketok kenekanku kan ya gak boleh. Sik tok kenekan piye? Kenekan piye? Maksudnya ketok you can see Kelly lho kowe. Lah iya. Bareng mapan turu kowe ngerti bojoku. Wis ora usah patek digape. Iya Karena aku ya ngono kuwi. Wong aku wis ngomong lho nek aku ki arek alim lho kok. Ben curhat ngono ben ta. Tukang diesel, tukang lampu, tukang sound, pateni ya Mas. Pemarang rumah saku malah Piye? Pesindene gedaan karo kuwi yo. Pateni ya Mas. Rumangsaku. Sing dipateni Lah iya. garing kuwi ya. Heeh. Maksude guyon. Sik to, ki tak genahne. Lah ndek mben lo tanggapan nggawa buntut saiki buntutmu ndi? Ndenane kae kethek anoman lho. Nek saiki Ndek mben gareng. lo nggawa satpam ora Oh, iso. nggawa satpam. Piye-piye. Saiki Masa saiki gayane terus duweme Demek wong, heeh. Kemlinti. Duweme ngene. Lah iya. Ngerti to? Ajan kok ya. Piye? Aku ndenane kae Piye? enek buntutku kae aku ya alim. Alim Arep saiki. demeki awakmu ngene iki. Kaya mang tak geret rono, geret rene ngene iki. Aku Terus gak piye, wani. Piye Mas? Nek sampai aku rono tok Heeh. gak dindas gak Ora apa-apa. Ora Mas. apa-apa. Wong ngabene ya ora atik ndas. Lah iya kok. ora apa-apa. Gak apa-apa. Lah nek gareng Mas ngapunten mboten sombong. Ya. Mboten umuk nggih. Mas, Kados Mas, ya Allah kucingnya maling apa ki? ya Allah. Nggonku ceblok mau. Ya Allah. Lah wong kucing lo nggonemu ki ra Lah iya. doyan. Heeh. Dindus sih lo kudu mutah kucinge. Ya sing doyan ya tertentu, Nduk. Nek kaya MC Tekok iki njungkil tok mesti uteke moncrot. Drot. Ya jerot. Modar. Heeh. Terus Sinden tok. njungkil tok moncrot. Moncrot. Uteke iki Heeh, modar. terus? Heeh. Nek kaya gareng ora mungkin modar, Mas. Kok iso? Tok
uteke ora moncrot. Men, jajalan aku pengen ngerti kok sok. Ayo. Saiki iki di dunia ini harus ada Ono sebabe. Sebab apa? Bareng ora ndek utek. Oh lah ya kuwi. Oh lah ya kuwi. Lah nek sindene nyeblok rono lho Mas. Ya ora piye-piye. Kok iso? Bendal. Bendal dudung. Bendal Mas. Heeh. Bendal tibone Pak iki senengen. Ya ora sida bendal Upama Mas. gareng iki tok sirahe piar gampang. Gampang. Wong iki simpenan ndas-ndas siji kok Depen kok ya. Heeh. Heeh, cek nang freezer Ning kok. freezer arek tak bumbu gule. Heeh. Gue ganti kan ya kena ta ya. Padha ae. Ndas sapi ya. Pedhus Dek. Nggih. Ngaturke tetembangan no. Heeh. Mereka kawis tara sak mangke paripurna setunggal Widyawati mangke pakurmatan nggih. Bojo panjenenganipun Pak Si mangke ingkang kersa nderek ergaken sasana. Nggih. Sawetawis nggih Pak Si nggih, kepareng ayo nok diaturke tembanganipun. Semangga. Sinaran para kadang campur sari Zerlina. Pangarsa panjenenganipun Bapak Sunaryo bahwa Gunung Kendil ngaturaken sugeng pinarak dumateng sanggihane para tamu kakung Sumana Putri ingkang dadi hormatan sugeng pinarak kanthi mardu mardi mekaning badhe nuwun nuwun.
Kayak ngene kok sombong. Lah iya. Mangsaku. Impus. Mas dadi siarne Mas. Dadi Siar siarne. sepengker masjid. Heeh. Heeh. Ya Allah, Iki anu ketoke perlu napas buatan anu di sini. Kowe paku ki. Merem. Apa tak napas buatan? Heeh, napas buatan. Ayo lek. Napas buatan. Tenang ki. Heeh, ayo. Merem lo, Merem. Kowe merem. Merem, maaf. Ayo, napas buatan. 1, 2, siapkan. Siapno. 1 2 3. Piye. Piye? Wes ya, andani kok tiba buat napas buatan Cindy jan nyampleng to. Jan gak kaya Cindy. Heeh, piye? Kawakmu nduk. Wah, enak oh. Nah. Yo. Nah. Ayo. Mati ping 8 ra apa-apa nek sing kayak napas buatan. Wes. Sedet. Piye? Lah kok malah begok. Enak tenan. Pisan kasin, Pisan kas semaput nih. Ayo semaput nih, tancas yuk. Napas buatan. Melek. Enak to. Nyampleng to. Ngerti sing anu kala momor ora kere. Aku batin, Cindy abape kentara tok. Kentara piye? Lek gak sikatan ya. Maksa. Ngono andene Langsung jaluk ping waras 3 lho ya, kok nah iya. waras. Ora Waras, wis. Bacot to nduk. Arep mateni gareng ngene ae. Lah iya. Piye neh ora semaput neh Pun, ora? wis, Ora. Nggih matur gunge panuwun Cindy kepareng kadheraken lenggah kepareng ing dalan punika kalajeng pakurmatan niki wau sampun nampi dawuh saking kadang-kadang kapurih panjenenganipun Pak Si kasuwun paring berkah derek tetembangan kawedalan dalu punika pramila Pak Si monggo kasuwun kanthi sanget daya-daya miyat saking sasana palenggahan tumuju wonten ing sasana budaya nderekaken kadang priyanta saking New Sherlina sumangga. Monggo Pak Si kasuwun kanthi sanget daya-daya miyat saking palenggahan tumuju wonten ing sasana budaya. Sugeng dalu Pak. Nggih, wilujeng dalu Nggih, Mas. menika lagunipun balen nggih. Nggih, Ayo balen. Mas, balen tenan ya Mas. Nembe ketemu perdana kita. Lah nggih, kok ya nyuwune balen. Jane
menika lelagone ingkang angka sepisan. Nggih. Heeh. Monggo. Wonten menika ingkang angka tambuke. sepisan tartamtu wonten ingkang salajengipun. Nggih krepek gedang krepek telo loro ae Mas ya. Lah. Wis Ngaten tuwek. nggih. Monggo Pak. Lah nek biasane numpak becak mudhun Madiun Pak. Heeh. Anak kira-kira menak ora usah mudhun. Wis nggih kowe kesel tok enek. Nggih monggo ingkang angka kalih. Loro asmara. Oh Loro ngaten asmara. inggih. Loro Iya, iya. asmara inggih. Pak, menika gantos napa mboten monggo lho niki Pun penyanyi. kula pokoke tiga. wis kadek penak nek wis pokoke ngenggon ae. Lah putuhe ngenggon Mas. Kandhani. Nggih, Nggih. wilujeng dalu Mas Adrik, nggih selamat bergabung kalih ngene Pak Wajimin jan Nggih. kanca kula niku ganteng dhewe niku sakniki. Nggih, mangke paring sasmita nggih Pak. Mbok bilih Ngaten sinten inggih. wau Mas Adri. Kasuwun berkahipun Nggih. menika Ah. monggo. Biasanipun kersa to Pak Si? Duka Ah. pedang Nggih. mboten kempal. Nggih Pak. Nggih. Oh mboten. Heeh. Nggih nderekaken sugeng lelenggahan. Ngaten inggih, Pak. Aku ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinara dumateng Sang Hyang para tamu kakung sumana putri ingkang dadi kinurmatan sugeng pinara kanthi martu martekane kekalih sembah nuwun. Kawan-kawan,
Jih. Aku ngerti Nggih, matur Nggih, sembah sembah nuwun nuwun menika, menawi wonten Pak. kirangipun kula pangapunten ingkang sami. Injih, Kakak dewa nggih, Pak, sami-sami nggih. menika nggih. Nunuji ngaturaken sugeng rawuh sugeng minarak dumateng sangyana para tamu kakung sumawan putri ingkang dadi hormatan sesaran para paguyuban campur sari nyuser lina.
kene nduk sowan Ngabiyantara paring panglipur dumateng sangyane para tamu ingkang nembe kewau sapet jagong wonten ing dalemipun Bapak Wajimin. Nggih, Bapak Wajimin. Ayo, Ini Mas Ayu keren. Yes. Oh, was. Oi, was. Ya. Kadya Jekaring putri Kediri Sangga Langit. Was. Ya. Oi. Oi. Oh. Iya. Oh. Oi. Was. Saiki. Was. Was. Oi. Iya. Iya. Oh. Was. Apa? Wis tenanan. Lah wong jarane pengen nguyuh ya. Wong wis tak arep tenanan kok semuk ngene-ngene tok, Mas. Enek pakku. Bapakku iki Bapak. Pak Galio. Nggih, Pak. Pinarak riyin nggih, Bapak. Ya, anakmu lanang nyambut gawe ngene. Nggih, Bapak. Awet enom ya. Kula anake wedok. Ini ki mantune jenengan, Pak. Mengke jenengan sangoni nggih. Mantune. Wah, Pak Galio wonge kondang lho, Nduk. Nggih, kula nggih ngertos, Pak Mas. Ah, iki anggere ana tayub mentis nomor 1. Nyumbang berah. Nyumbang berah. Nyumbah. Iya, nyumbang. Jalukane serempek nah. Yes. Lur, muninya yuk. Nek bojone jenengan, Pak Galio wonge apik ya, Bu. Sok-sok lali tok. Amit Pak nggih, Bu. Awak dhewe kok gak sopan temen ya, Mas. Nggih. Ning dhuwur ngene lho, Mas. Iki arti gaya pola piye to ya. Alah, buat-buate golek dhuwit kok kaya ngene to, Mas. Kok Prabu Singa Barong. Prabu Singa Barong sowan Ngabiyantara wonten ing ngarsa panjenengan. Amit salam alimatapi mugi tenebihna ing iladone miyang tulak sari. Migu tinebihna saking siku dedaning Gusti. Iyo Waraga Musir Lina. Tenan kruwes babar pisane. Teko omah ra iso piye-piye. Ora kok ngono, Mas. Iki karepku ki njeluk dhuwit ngono lho, Mas. Dit apa iki entek karek engko
Pak Galio gelem nambahi ora ngono. Lah ya sak piye to, Mas? Mumpung mapat aku macak ngene iki Galio ora ngeri aku ndos iki. Sak umume wong wedok kuwi, Mas. Nggih. Kuwi ngono sing ngopeni niku tiyang Wong lanang. iya, wong lanang. Makane aku ngenang-ngene kan yo patut. Siap. Iki ya diatur panglipur sik. Monggo lagune apa? Diparingi bojo dua, Mas. Tadi Bojo sudah ada loro. request bojo Oke. dua. Mobilnya Siap. badhe sesempalakan Bu sing teng mriki. Watan, Bu. Bu ngantuk, Bu. Podho, Bu. Aku makane mangan sosis dilurui karo Bu iku. Jo mangan sosis nduk awakmu karo ngono kok mangan sosis. Senenganmu kok sosis. Sosis pentas ngono. Sing mbok pangan ora sosis kuwi ya. Kok sosis. Ngene iki ora iso dipangan berang-berang dina kok. Oh, tak Aja tekno. memancing emosi. Mboten, Mas. Kula nyuwun bojo kalih nggih, Mas. Heeh, ya. Telu ra. Jolo. Wong Telu loro ki wae baru istri nduk nek loro ki lagi istu. Dan nek telu itu baru sempurna istri. Oh, iya bener pinter iki. Kon ndi to iki? Ah. Oh, nggih. Nggih nderek rawuh Pak Kades. Monggo.
ya. Bejek kali sawan kantor Kang Mas, kula ngucapaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.